Adalah. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora, Kiai. Sembahku tampanono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku Tampanana. Nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ayo truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya truk tak tampa. Pangestuku ya truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjo nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu calon dadi duta. Oh iya duta nendi dereng ngerti teng pundi niki mengke. Iya bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe Karada bindeng kowe pilek e. Oh iya Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mindu mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi aja mboten Antarja kuwi ora apal rundarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi
bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpangsa mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu, ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana dereng ngantos paripurna Balwacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajog tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar aja kaget.
sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing Datompo pangestu Tamanana. Lha nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong Datompo pangestu Tamanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Datompo pangestu Tamanana, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semaraja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasisiwa sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe? Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika
apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar tuwene ikhlas nadyan disebut niku gampang dilakoni angel ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka nggih mangendika mboten napa-napa wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa nalika semono metu marganing pasumenan sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon kersane napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun mboten golek-golek lan sak piturute Kakang Semar kula wah rasaku kok ora mentolo ampun ngoten lho sampeyan nek mboten mentolo ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentolo sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan saya ala saya elek kanalindran sampeyan saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra Kakang Semar aku mboyong Semar Badrana marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Badranaya mesti lho kowe arep ngopo Bagong kowe arep ngopo sik Pak meneng wae ora sak omong kowe kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki Pak kuwi sinuwun Mandura wis ngerti aku wis apal iki ya bendaraku ya pepundhenku kok cetha banget omongane Semar kowe atagon ning Mandura arep tumbal wae lah kewanen kowe ling ngucap aku jane ora mentolo Bagong ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar Semar ki menungsae udu sapiye Semar ki menungsa Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel nah saniki kula tak takon karo sampean entuk wangsit saka sapa saka dewa ki cetha jenenge sapa Bathara sapa wah nek bab kuwi aku ora ngerti kuwi mung swara tok lha kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya Badranaya Nayantaka Bojogati duduk Manangunung kowe duduk Pak ora kok jenenge duduk Manangunung wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora golek ki rondo Pak moh engko duduk Manangunung golek ki rondo engko nggoro aku wis bales hah nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau negara Mandura jelas aku ora ikhlas nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah sing liyane tumbal ora masalah gawanen Bapak nggo ngeneng kene ya nggo apa nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal berarti kan mung dipateni monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni ateges aku ora weruh Bapak meneh aku kelangan Bapak hah terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar terus kawulamu tentrem terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ana pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe cedes iki meneng wae Pak nek payu larang kekke Pak ora apa-apa ya ya Tra ya
Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nak nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak Mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala, Alugara, utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lem aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Weh, blenal, ana main jajan sebentar. Wani arep bali ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angu-angu lho, Pras, kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugara Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene meyang Semar Badrana aja nglakon dosa Bagong. Nek ngendi papane ana ter Katidayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petruk karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badrana nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura.
ilang Sipatinata Mandra nenggih perjineman pasetan kaya lumayet nenggih Sang Jaramaya.